Persilakan buat Mbak Elva. Cek, cek. Oke, kita selingi dengan lagu-lagu romantis yang pernah viral kemarin dibawakan sama Mas Sadewo. Sadewo loh ya, bukan itu, bukan Pak itu. Bahaya. Monggo yang tahu tembangnya bisa nyanyi bareng-bareng di tempatnya masing-masing, atau yang pengen merapat bersama Blaze Music, monggo langsung aja ke depan bersama Sukun. Beda masa beda rasa. Ayo. Bendino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku siapa? Cintaku mbok yo sampun nesu, nesu kabeh iso, rasa kudu nganggo cucu emanan paras bagus mundak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Monggo sarang-sarang boleh nyanyi bareng-bareng ya. Aduh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Lagi tresno
ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kanggo menggemet cucu emanan paras bagus muda beda karo hatimu rungono tembang manisku. Ayo adik, aduh sayang ngapuntene saestu yen dereng saged nuruti opo karepmu, tapi ojo sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Lagi yo kak yo tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah sajen kahanane bubrah. Aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun nono kancanine saben dina. Bersama Bless Musik. Luar biasa. Beda apa kak? Beda masak? satu rasa. Luar biasa. Sungguh lagi. Luar biasa. Loh aku nang HP-mu kok putih banget toh kak? HP-mu putih banget aku. Luar biasa. Ayo mas. Iyo cintaku mbok yo Sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kanggo gemer cucu emanan paras bagus gak beda karo hatimu rungono tembangan manisku. Ayo kak, aduh sayang sayang ngapuntene saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Sekali lagi ya kak. Yuk tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah sajen kahanane bubrah. aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun nono kancanine saben dina. Lagi aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun